Aduh, kok bijiku elek iki piye? Assalamualaikum, Bu. Nuwun sewu, Bu, nilai kuawon. Kok iso nilainya 10? Kuwi nang sekolah ra sih, Le? Kalau saestu kok, Bu, materi dipun sisa cuma ngesosi. Kok iso entuk nilai semene sih? Kuwi lho delok Juliet, dolen terus tapi nilainya iso apik. Kowe iki koyo sinau terus tapi kok entuk nilai semene? Saiki gurune HP-mu. Kok buka kamar sinau? Nilainya terus semene, terus kelas. Permisi. Bersama Global Academy, membangun negeri.